Bismillahirrahmanirrahim. Wa qara halan ngakoni sapa nabi sinten Sulaiman ha ing Bilqis ala mulkiha ing atase kerajaane Bilqis. Wa kana lan ana sapa nabi Sulaiman yazuruha iku nilii sapa Sulaiman ha ing Bilqis fi kulli syahrin. Ing dalam saben-saben sawulan nilii marutan pisan. Wa yuqimu lan mukim sapa Sulaiman ing dalem sadinge Bilqis salah satu ayam entuk dino. Wae gidire Sulaiman tiap satu bulan rono telung dino. Yen numpak angin wong Palestina ku di Sabak iku ya aduh. Cara ana sapa Jogja nggih parah. Nah niku putih. Palestina putih. Palestina Sabak. Wang kodolan tek apa mulkuha apa kerajaane Bilqis dingkido i mulki Sulaiman bareng entek e kerajaane Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman kabundut otomatis sistem kerajaan teng Bilqis ya napa selesai. Waru yalan tenwa atau anakku saat Nabi Sulaiman ke Malaka. Iku dadi raja sapa Sulaiman. Iku bawa hari Nabi Sulaiman ibnu salah saasro tasanatan. Iku umur pinten 13 tahun. Dan ini bener teori pulau ini. Syariat sebelum Nabi kita itu belum pasti jadi syariat kita. Mulane ngandel kula to, kula nak ngaji fikih rungokno. Saiki syariat yang Nabi kita syarati pemimpin ku balek, balek calanang minimal umur 15 tahun. Tapi nyatane zaman Nabi Sulaiman pemimpin cukup umur pinten? Lho bayangno zaman la yo wong kudu mikir. Nak kowe gawe dalil Bilqis wedok oleh dadi pemimpin, iku kliru, iku syariate Nabi Sulaiman ngesano wedok dadi pemimpin. Nyatane dekne yo sah dadi raja padahal umure lebih pinten. Kita tidak bisa ngakui dalam syariat kita standar pemimpin minimal sudah nopo akil, akil balik. Faham ya? Meskipun nak wis kadung ngono kita ngakoni lagi-lagi bid daruro al nopo wae seni al waliul amri ad daruri bisyau. Nanti tetap benten. Dan ini jelas kan annahu malaka wawa ibnu salasa nopo asrota salatan. Atau kita ya ora iso. Wong umur 13 tahun kok dadi nopo? Jadi pemimpin, orang Jawa ini juga umbelen pemimpin. Orang Jawa cangkeme lho elek menang, juga umbelen kok. Waru yaran tin wa tawa annahu malaka wa huwa ibnu salasa asrota sanatan. Wa matalan kabudut sopo Nabi Sulaiman wa huwa ibnu salasin wa khamsina sanatan. Padahal suga yang ngono, jumlah umurnya mau pinten 53. Gak sampai ada orang suga kok nganti suwida, kondang di kodang rasuke bertahan nganti pinten? Sudah lewo ora raja ya rasuke kasus e akeh ya ora mati-mati. Mun agak wong hebat tahan banteng gak iso. Sulaiman fasilitas akeh jebule kapundhut ngono wae umur pinten? 53. Wa wa den Nabi Sulaiman ibnu Salasin iku putra telu wa khamsina lan 50 apane sanaten. Iki kula tak terangno sedikit menyangkut wong wedok. Nabi Sulaiman raja bojone akeh. Nabi Dawud dia raja bojone akeh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih nabi afdhalul khalqi garwane pinten? Song. Wong barat zaman nabi pun sedereng enten barat itu yo ngritik. Nabi kok wedokane akeh. Umpama nabi ora sibuk ngurusi wong wedok. Lah iku fitnah. Kunane kuno anggar nabi niku disukani satu perilaku sing dadekno sasaran tembake para musuhe sinten nabi. Akhire Allah bela nabi yaiku walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajaw wa dzurriyyah. Lah iya wong Yahudi kok gak fair. Wong Yahudi ngakoni nak Dawud iku nabi andalan mereka. Mereka yo bilang Nabi Dawud bojone satu. Lho saiki Nabi Muhammad bojone songo yo dibungok-bungok. Jare nabi kok bojone akeh. Padahal bojone nabi andalane mereka malah bojone pinten? Satu. Dadi wong Yahudi ora bener. Saiki wong barat ngritik Nabi Muhammad hipersek. Padahal garwane nabi mung songo. Sing tau dikumpuli nabi yo songo. Mereka sing ngritik malah tau ngeloni mungkin wong 100 luwih. Paham ya? Hiper di paras di
Lane wong Islam kudu ana ulama sing iso nerangno duduk perkara. Nomor 3. Nabi duwe masalah mbek garwa mbek bojoku luwe apik tinimbang umpama kowe dhewe nabi khusyuk wong filsafat malah takokane pangeran ku ning ndi. Mulane nek ana nabi di bojo terus bakal sane bojoku luwe apik. Tinimbang kowe dipimpin wong serius malah mentakok pangeran ku eksistensinya di mana. Mulane hikmahe gedhe, kowe dadi wong Islam hikmahe gedhe. Ana kiai kecoba ben wayo rondo, ben dadi gosip timbang gosipno pangeran manggon ndi. Terus eksistensine pangeran iku piye? Dadi mulane ngaji ku mbek wong alim, ben roh. Nek Allah ku gawe bakasan sing ora penting iku sebagai pelumas ben makhluke Allah iku menghindari bakas Allah Subhanahu wa taala. Mane tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru nuku filkhol. Niku pun kula pikir, kula maca teng kitab-kitab ageng ngoten. Mergo wong zaman Nabi pun ngoten iku, sering digodha setan. Allah gawe gunung, Allah gawe laut. Lalu Allah dhewe asal usule piye? Niku setan godha ngoten. Terus ngendikane Nabi, nek iso ana pertanyaan ngono iku tinggal. Lan kula bolak-balik fatwa, anak setan mulai ngridu ngono tinggal delok TV, tinggal turu. Partangi turu ngopi, terus rokok, beriku ning prapatan ngono ora apa-apa. Yang penting setan ngenteni kok gak bakas iku meneh. Kuwi kok tak kuati tenan. Bariku nyuwate ben, bariku glegek. Kuwi nek mos satine mos. Yo sesuk neh, yo. Setan ngenteni keridu iku jebul amben bakas ngono. Paham iki. Mulane penting ya. Terus kabeh nabi iku disibukno masalah sosial, terutama masalah wong itu. Ben ngalehno sangka syariat sing luwih parah yaiku umpama Nabi berpikir serius, bakasane filsafat. Iku wong malah bingung. Nak dhewe sing aran Fathul Bari Sarai Bukhari. Nabi digarwa songo malah ngetokno nabi ne perkarane umume wong wedok iku mesti ra kuat nyritano eleke sing lanang. Dijajal bojom diwawancarai. Ayo tes salah sitok, kayak ibu jom sing paling cara kowe apik. Wah, terus crito elek. Tapi Nabi Muhammad iku beda. Garwa songo niku Aisyah ngriwayatno tahajude, Maimunah ngriwayatno carane witir. Kok iso? Wong wedok iku wong paling gak urusan saat kecewa. Tapi Nabi Muhammad garwane songo nyeritakno ibadah Nabi nak dan. Padahal wong wedok wong paling gak peduli saat kecewa mbek sing. Artinya ngene umpama hakikate Nabi agar bengi turu, mesti bojo-bojone cerita. Ngono darane Nabi, aku raja anggar bengi turu. Ngaku bojone. Tapi ora Maimunah iku roh dugane Nabi nak tahajud. Aisyah ku roh sampe kita duwe riwayat carane salat tahajud, carane salat witir. Iku sing riwayat to. Nabi. Lah wong kafir-kafir rugi iku. Karepe wong wedok dimanfaatno ben nyek Nabi, jebule malah do. Sausé Nabi wafat, garwane Nabi udah dadi ahli ibadah, alasane niru. Iku ternyata Allah nedir Nabi di bojo akeh plus dadi seksi pancen iku Nabi tenan. Sampai wong wedok sing biasane kecangkemane ora berkutik mergo nyatane kesaksiane yo apik tenan Nabi. Faham sih kalau maksud? Iku dawuh kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mulane disaksiane wong wedok iku penting. Faham ya kula maksud? Niki penting sangat kula aturaken. Mulane nek ana cerita Nabi Sulaiman perkara wong wedok, Nabi Dawud. Iku luweh ringan. Mulane Nabi wanggar ana agama mesti ahwan wa aisar iki luweh ringan. Tinimbang wong terjebak diskusi Tuhan itu lahut apa nasut. Wis Tuhan iku asal-usulnya gimana? Wah, malah karo-karuan ke stres, gak diridani Allah. Dan itu Nabi mengancam tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliq. Dewe Nabi fatahliku, pasti kamu rusak. Wong mikir dadi Allah pasti rusak. Nah, mulane kula ora jenengan men bakasane marung nyate BPKB. Kula ora ngerti dilapuri umat bulet hada ahwan wa aisar. Iki luwih ringan tinimbang bakas Tuhan. Paham nggih? Hada ahwan wa aisar. Jadi makom kula iki kok anggere kula kuwat ada ahwan. Wes. Iku makom kula wis. Wis pokoke dhuwur tenan makom kula. Ya sampeyan nyaingi ya oleh, wong anggere iso ya oleh. No anggere iso. Nek ora malah ceplok. Ora ana sing nampani.
Mulane ulama-ulama seneng ngomong ringan. Kulo sering di wonten santri misalnya radi aneh-aneh takok. Ngapunten Gus kulo badhe tanggung. Mun telung dina kulo ratu. Jare Allah niku zat sing ora iso direkor-rekor. Kok jare teng swarga roh apa? Niku persis sepundi Gus. Dadi wis koyo stres sampean takok ngono. Tak takok bareng opi? Mun Gus, ndek dhuwit mboten tak sangoni. Haram iki nambuk gue nyaur utang, gue jajan ae. Jare nyaur utang wajib kok malah haram. Ya termasuk wajib ninggal pikiran iku wong roh roh wajib nyaur utang ora roh wajib wong ora oleh bakas Allah niku. Tapi amane kepikiran ndak nggih Gus. Jaman roh Allah iku jare Allah ora manggon. Kok terus roh pas niku sepuni. Gak roh kowe kowe ben neraka wae niku. Aman kelopo tak kok. Dadi wis GR sebab nek roh wong swarga piye jare Allah ora manggon. Terus wajahe ora kena dibayangno. Tapi men dipikir gak kira roh sampean kene roko. Marine ngoten. Ger ketemu kula nanti saiki. Kok bari sak wajib lho TV sinetron Mas. Saiki malah keterusan. Pek wah, tak geblek ya bener. Karepku tak kon nglalekno ngono malam. Kalau nanti saat ini lagi sering jam 12, jam 11, santeng dalam gitu lah TV, seperapat jam. Kadang orang menit tak ganti channel, sampai sering demo gitu juga. Simbuk dulu, simputi ke batin. Kue ura rawong bingung. Butuh kue ku ngelawan setan, takok sing ora-ora tadi ya. Kadang ya ketemu dukol, kadang ya ketemu sopo, sak kecekel ya, wong bingung. Kadang ya koran bekas tak wajah, pokoknya butuh ku ngelalek no pertanyaan-pertanyaan no setan. Makanya dawuh Nabi ngoten, jika pertanyaan itu sudah sampai pada Anda, ngendikan Nabi fantahi kowe kudu lere. Lere no coba kasih, yo bakas ya. Tinggal gawe mi tau apa, kula mesti gadah mi, tak gawe. Nggih kula mesti guyu dhewe nak gawe. Entah ini setan kapok kita tinggal. Mergo ora iso ngantuk, ajare ora iso ngantuk kula mleh turu ben tambah suwi oleh ngenteni apa? Setan apit. Mergo bahaya kang was-was iki. Sampai kula auzu bi rabbin nas. Fitnah yang wedok itu jadi ringan, paling banter dosa apa? Fitnah yang duit paling banter dosa korupsi. Tapi nak fitnah yang setan, kul a'udzu birabbinnas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Ku setan nak wis mitnah kuwe takok pangeran eksistensine piye entek ge urip. Entek entek. Entek dunia akhirat mesti. Mulane ngendikane Senawi Banten. Allah nyifati dzate ning surat Falak iku mok sitok. Kul a'udzu birabbil falak. Mok disifati birabbil falak min syarri ma. Dadi go nolak santet, nolak sihir mok cukup dengan satu sifate Allah birabbil falak. Tapi untuk menghilangkan waswase setan Allah menyebut sifatnya tiga beruntun. Iku nunjukno nak fitnah waswas lebih dah Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah menyebut sifatnya sampai tiga kali untuk menghadapi min syarril waswasil khannas. Kowe tau mikir nanti. Ora ta. Eta balenna. Min syarri ma khala kan koyo santet sihir. Iku Allah mau mensifati dirinya satu sifat, min birabbil falak. Kamane mau cukup satu senjata birabbil falak. Tapi penyakit waswas Allah menyebut tiga sifat dat iku kul a'udzu birabbin nas satu sifat kan rabbin nas malikin nas dua sifat ilahin nas untuk menghadapi min syarril waswas berarti menunjukno penyakit waswas iku dahsyat sampai Allah menyebut tiga sifat iku ngendikane Syekh Nawawi dan semua ulama tafsir. Saiki sampean tak kei resep sing luwih ringan, tinggal delok. Tapi juga terusan mau kowe anggere lali ya Pak Teni. Kulo sumureng ta mau bebas. Perkara channel tak gunta agak. Di TV RCTI, SCTV nganti Aswaja. Nganti suwe-suwe langgam Jawa. Bareng tok sinten tak baru. Lah iki sinten mbok baro. Iki ngenang dhisik aku. Putuku lali ngono ae. Kadang-kadang kula lah kepikiran sing takok kula. Jengben Gus nak teng swarga. Jare pangeran bila kaifin walan fisorin gak iso dibayang. Kok roh terus nak roh sepundi Gus rupane. Waduh. Tak takok ndek dhuwit. Mboten bareng kok sampun.
tak kayak duit, jajan misalnya. Berjajan sih tak pernah, tapi bareng sering jajan sesuai kebutuhannya jajan. Alhamdulillah aja gitu kok, terus mulai seneng kok. Karena rumah gak TV deh, gitu. Soalnya dia alhamdulillah sering banget, terus rata tak pernah. Malah apal bintang sinetron lagi. Tapi ku luwe ape, ahwan, weser, tak jamin ku luwe ape, ahwan, weser. Jadi ku turuh, ku sirine kena apa, Allah nyeritakno Nabi Sulaiman, nyeritakno buju-buju, nyeritakno Bilqis. Iwa gepe pelumas, ben uang ku rambakas, mau nangantin ku lo nabin selamat, mau nangantin ku lo, pokoknya iku ngonten, wes rau sabuk jero-jero, pokoknya ngono, rau netako, pokoknya. Pergi. Fa subhana man mongko mau suci dat lagi doa kang ora ana entek iku wujud lidawa mulki maring abadine kerajaane Allah. Sulaiman ge mati, Bilqis mati. Sing ora mati, sing abadi namung kerajaane Allah. Fa subhana man lang kito ali dawa minapa.